Yuk, Kemi. Diteruski le sinau nggih. Boleh kekancan tapi harus tahu batas-batas wong pelajar kuwi kekancan sapadane kuwi ana batas-batese. Nggih, Pak. Dituntut sik ngelmu sing sak dhuwur-dhuwure sing sak oke-oke kaya Mbak Elisa. Sinaune mempeng perkara sok neh iki pancen jojo ora masalah. Wong ya Dani wis tak keki omah barang. Ning sing bagus saiki sinau sing tenanan. Nggih, Pak, siap. Sinau sing tenanan. Nek Dani arep nakal aja gelem. Mboten, Pak. Aja. Mboten nek nakal. Ditanduki nyamari. Bapaknya iki ben ora tau ngono lho. Tenan. Napa nggih, Pak? Oh, aku ki kejaba makmu ngomah ora. Ora tau mlinguk kiwa nengen aku sanane ngener nyewiji. Pokoke pesene Pak Mbuh sampeyan kudu sinau sing tenanan, sinau sing iso nganti gawe puase kiai sepuh, Bapak Ibu nang dalem. Nggih. Nah, terima kasih nggih. Wah, suarane yo arek apik. Diwet-wet aja sok seneng ngemut permen. Mboten, Pak. Men awet ora gerok suarane. Ya, ganti saiki nang panjenengan iki. Ya, mau ana sing kersake katresnan jati iki nek tak pasake cah loro iki antarane kuwi trimbil karo trinil kuwi. Cah loro kuwi trimbil karo trinil. Kuwi sing tukang nyempolai, sing tukang nyempolai aku ya mung cah loro kuwi kok. Adi-adi ini wis jane ora bejaji. Ayo nak ngadeg nak, mengko gekku bar sampean terus Mbak Elisa dan Mbak Anting lagi. Ayo nak ngadeg. Siap. Awas ngadeg. Hei. Pacul-cul belengan. Nyuki bakul. Gembelengan. Pakul berimbang, segane tadi salatan. Pakul berimbang, segane tadi salatan. Kunjul-kunjul, gembelengan. Nyugi bakul. Gembelengan. Pakul berimbang, segane tadi salatan. Pakul berimbang, segane tadi samansi. Nggih, sugeng dalu no, wah dengaren Subasita karo aku. Biasane nek ngene iki sugeng dalu leh ngono kuwi karo aku ya. Ya, mboten tahu kok. Oh, ora tahu to. Sing muni leh ngono iki sapa? Nggih. Ora ya, ora iki cah jore sembarang wis to. Sing senengi wong loro, sing kira-kira musike pak. Lho. Nggih. Niki ngaturaken manjing ratri mawon. Manjing ratri. Oh ya, mau ya ana manjing ratri lho. Nggih. Heeh, diaturke. Ngapa kok nama direne ngapa? Nilai tulisane kok. Lah, aku ngerti gawe. Aku watake kowe saiki wis ngerti kok nek Ris. Napa to? Kowe jan saiki iso sakwise iso nyeleki jan wis kaya lekiki sak jurang kok kowe iki ora. Lah wong jenenge wong kosong no. Heeh, iki ya ngono kuwi Pak carane. Oh iya, ya bener. Sing setiti kok ya Nak ya. Nggih. Sesuk kowe ning Sena ya, kowe nyanyi ning Sena ya. Nyanyi teng Sena. Kowe mangkat ket esuk. Kowe ora mulih bengi bablas wayangan ngono. Lah nggih wis kok esuk tekan esuk kok teng. Malah wingi Pak Dir, kowe muni Pak Dirdo wis pesen karo aku. Sesuk Denok Riris nek iso kon dina Jumat kon tekan kene. Kono apa? Lho kono kan digawe ngewang-ewang. Mbok dhewe nang kono ora apa-apa kok ya kowe iki ora. Godhog-godhoge wedang. Njur kon melu ngirisi lombok. Heeh, ora apa-apa. Ya mboten apa-apa penting aja kon melu ngusungi lemi ngono. Ora, kawis ora nganggo lemi nganggo pupuk.